Om ulun Basuki Langgeng. Om Awignam Astu, Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh dumateng toko undangan, toko penggemar tayub. Ugi kula mewakili sing para kadang seniman seniwati minggaing pramugari Ibu Waranggono saking sasana pagelaran kula mangke wedal kate sanget hajatipun Bapak Poniran Dwiki ing dinten kala wedal menika badhe kawiwitan pagelaran alangan beksan tayub versi Tengger ala Lumajang. Wedal kate sanget kula mewakili para kadang seniman seniwati saking Karawitan Panji Laras saking Karangsari Lumajang. Wedal saderengipun dipun gelaraken ngaturaken para sepuh para punden ingkang mengku wilayah Wonocepokayu supados dipun paringi gegendingan pedanyangan mocopat ing dusun Wonocepokayu. Eling-eling cokek kembang jeruk sumangga. Kula nuwun kagem pepunden dumateng sesepuh aji sepuh dumateng para undangan Bapak Ibu saha hadirin sekalian ingkang kula hormati. Saderengipun ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh sugeng pinanggihan menut pagelaran kebiyaring campur sari Panji Laras. Tradisi Jawa Timur seni tayub ala Lumajang. Betal mereka bekerja sama kalian Alvino Elektronik Audio Professional Sound System saking Bedayu. Kantinipun pandegani langsung Cak Imam pribadi. Ugi kantinipun dukung kalian Digit Shooting Production Entertainment saking Kandang Tebus. Dipun pandegani langsung Cak Gito Group. Kanthi dipun meriaken Karawitan Panji Laras saking Karangsari Kabupaten Lumajang pimpinan Bunda Sriani Ujung Tombak Cak Junet pribadi pangendang Cak Bambang. Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang kula hormati, saderengipun kita nindakaken joget seni tayub elangan beksan gilir gumantos ing kala mangke pramugari gelar dipun aturaken dumateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh. Artis-artis Waranggono badhe kita wiwiti sumangga sami amir sani aneka jula juli bodayan so sugeng siang sugeng amir sani nuwun.
Ben akeh Bandunge. Semua. Opor-opor iwak lele, iwak kutuk kok digawe sate. Awakku nganggur gak nyambut gawe bojoku ngamuk lambene sampe domble. Pancen iku salahku dhewe. Ngene tok iki lho nek bayar mekar. Sentimen sentimen iku ngondho klapa tombe banyune warangana limo cek ayu ayune mancat tidak mancat padha cek ayune yune senitayok dolor ikira ibu rane panjilaras ikura karya atane
Senitayub ngono dulur iku kesenian Jawa iku tinggalane nenek moyang aku ono Malayo tiuri-uri uga lan dilestarekno aja nganti kalah karo seni moncane Mulayo ditingkatno dulur uga dilestarekno supaya ngebloko nok bumi nusan eta mendong peteng cak bambang nok pulo Madura namung semanten kidungan aku nuwun kala nuwun sugeng rawuh katur kula aturaken dumateng sedaya para undangan Bapak Ibu hadirin sekalian ingkang kala hormati ing wekdal menika saderengipun kula tasnami pramugari kang dados pranata cara ing siang kala mangke Cak Muhammad ugi Cak Suyanto Kabatu Abah Ani sing talang Cak Bambang Erik sing purna wedal kanthi sanget pramugari menika wakil utawi susulipun Bapak Ibu Saiful Hajat Bapak Poniran Dewingki Soibu sekeluarga. Undangan hadirin Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, ing ngriki kula tasnami Saiful Hajat Bapak Poniran Dewingki Soibu sekeluarga. Ugi ngaturaken matur sewu sembah nuwun atas rawuh panjenengan sedaya ingkang kersa pinarak wonten sak lebetipun Tlatah Agung. Utawi sak nginggilipun panggung pagelaran ing kala mangke ngaturaken kanthi rahayu saha wilujeng. Ananging boten kesope Bapak Dewingki Poniran Soibu keluarga. Nuwun sih aku pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Ampok bilih wonten pasugatan kirang cecek dhateng seleranipun para rawuh. Paring penghormatan unjukan dedaharan arupi tempat kirang prayogi kados makaten lenggah kirang sekeco kula tasnami Bapak Poniran Dewingki Soibu keluarga nuwun gunge pangapunten dhateng panjenengan sedaya kang sami rawuh. Batalipun ing ngriki rawuh panjenengan wonten dalemipun Bapak Dewingki Poniran menika ingkang utami sedaya kemawon dumateng para undangan ingkang sampun dipun suni doa restunipun. Anggenipun jati Bapak Poniran Dewingki ing dinten kala wedal kanggenan ulang tahun Ananda Adik Dewanda Wisnu Dias Cahya Dwika. Mugi-mugi dados yuga kang sae ingkang cerdas saged migunani ngayati agami negari gi berbakti dumateng tiyang sepah. Wedalipun ing ngriki kula tasnami pramugari saha ibu-ibu waranggana minggahi dhateng sasana pagelaran. Mbok bilih mangke wonten kekirangan wonten kelenta-kelentunipun bagi sampur kanthi dipun sengaja utawi boten kula tasnami pramugari grup nuwun gunge pangapunten dhateng panjenengan sedaya. Wontenipun atas sampunan lumrah ing kula mangke sampur penghormatan kawis pindah kula aturaken dumateng Bapak Poniran Dewingki Soibu gandeng putranipun
Ingkang saya mulajat mengko ganti-ganti dipun dampingi dumateng sesepuh bini sepuh ugi sesepuh desa perangkat-perangkat setempat ingkang sami rawuh. Ugi kabeh kalih kula aturaken dumateng sedaya para terima tamu gandeng ibu-ibu. Mongko terakhir ing kala mangke gilir gumantosipun dumateng para tokoh undangan, tokoh penggemar tayub gilir gumantos ngantos paripurnanipun pagelaran. Ananging Pak Bilih wonten kekirangan wonten kelentah-kelentunipun ing kala mangke sampur katiban dhateng panjenengan sedaya mbok bilih kanthi dipun sengaja utawi boten ngapunten saderengipun dhateng para tokoh-tokoh penggemar tayub ingkang sampun sumadya. Wedalipun sampun wanci mandhapipun ibu-ibu waranggana tumuju dhateng sasana pagelaran. Guna Bapak Saiful Hajat Bapak Poniran Dewiki kanthi dipun Bapak Gending Gedhok ingkang ngaturaken sampur segenap pramugari dipun mawi Gending Cokro Negara sembah nuwun. Miwiti sinden sendya